Halo, assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Wes selesai ya. Yo, ini dari Gresik, Pak. Iki aku ning terminal. Mama sedang terminal. Wes. Iki apa mulai senam. Iya, iki bis BRT mangkat iki. Nah, iki banget penyong. Iya. Heeh. Wong piro, Pak? Sik berat. Hah? Wong piro? Iki wong 3. Wong 3. Wong 3 kae sing loro mlaku-mlaku, aku senam tok ora mlaku-mlaku. Yo. Yo memulai. Yo sayang. Yo. Untuk tunggale men usul. Yo. Yo, Pak. Yo tak kira selesai ya. Lah yo iki memulai resur. Heeh. Yo, sehat-sehat. Mama. Amin. Syukur ya, Pak. Iya sayang. Ya. Yo. Halo. Yo, Mas. Aku kiki si dhewean, koncoku kok masih nusul ning mburi. Aku kan memang sengaja aku main ngebel ayah ora ono koncoku enak omong-omongan koyo kuwi lho ya. Nek tidak ono koncoku ning sandinge kan aku main ya aku ora kepenak to. Iya. Ya koncoku mana meneh Pak dhisik apa aku enteni. Ora aku tak dhisik wae tak enteni kono ngono kuwi. Lah koncoku do ana wonge. Yang tadi kesuwen to, tak tinggal dhisik. Heeh, aku dhewean ning kene, tapi kae ana wong-wong dosenan. Iya. Heeh. Nek sebelah koncoku kan yang ya, ora enak to ya. Ya. Yo, yo. Heeh. Ya, sehat-sehat tuh Mama. Yo. Sering bersyukur, Pak. Yo ya, yo. Harus sering berdoa. Ya. Terus ya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku sayang Mama. Nah. Yo aku yo sayang Papa. Wah. Wah. Nek dilan kan ngene iki iso nyayang ya to. Yalah, jeneng wong seneng iki dhewe kok wong ora masalah lah. Yo bukannya piye-piye ya ora penak. Ora penak wis opo? Yo nek ana kancaku ning sebelah kenyang ora penak. Wah, ngono kan aku gak enak to ya. Ora penak iki ngopo? Harus Kancaku nguyu kok. Nek kancaku ngedek, wah ngono ki kancaku nguyu kok. Halo, sayang-sayangan. Koncone pengen loh. Kancaku seneng kadung ya. Halo, sayang-sayangan. Ayo. Terus ngene ya. Aduh, ning HP sayang-sayangan. Sing jero lek koyo ngopo kowe kuwi. Ayo. Ora apa-apa lah. Jenenge dhewe yo. Ayo iya ora apa. Lah ya kanca-kanca lek cerewek. Nek ning jero ndak koyo ngopo iki. Ning jero mental paling ngono. Lek aku. Lagi kancaku udah mangan aku mangan sih. Aduh, ayah ki ra konco yo aku seneng karo ayah kok. Lah yo lek seneng yo ora kae iki kan Yo. Iya saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.